Kamu ini gak Jumatan. Jumatan nek. Wah. Ngawur ae. Mosok Iya. Jumatan iku rakaate piro? Lah aku yo Jumatan rakaate piro? Pirang rakaat? Piro sih sampean? Loro sih. Ngawur ae wong aku dene salat 3 rakaat seneni ae kok. Lho saya wong anjene 2 rakaat. Lah ngono piye? 3. Lah yo 3 rakaat di seneni wong Apa meneh loro? Malah seneni. Lah kok wong anjene 2 rakaat Jumatan iku. Aku iku cak salat Jumat 3 rakaat kok seneni ae. Lah mesti ae di seneni. Lah 2 rakaat gak di seneni. Jare sapa ya men? Cok. Ngeyel. 3 ae seneni. Astagfirullahaladzim, Rao. Ya Allah, aku gak kumpul kasih lo kok ono penggantimu sedik-dik. Sampeyan ngono logika ta, Cak? Kalau ke 3 ae seneni apa meneh loro?